Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Koko Prabu. Dereng ngantos kula anampi dhateng sabda pangandika miwah kula saged animbang-nimbang dhateng lampaning nedeng lampah wonten negaring Mandura. Menika mboten pangling sowanipun Petruk kantong bolong Koko Prabu jagat Dewa Bathara. Pun Kakang yo kaget yo gene Petruk sore-sore kok wis sowan negara Ndrawati. Yai, nadyan to kaya ngapa Petruk kuwi panakawanmu? Panakawan negara Ngamarta, uga panakawan Ndrawati. Sowane Petruk timbal napa wigatine yen pancen becik perlune Petruk si adiku tulungguhi bawa leksana. Nanging yen to mung bakal mbebudhek banyu bening kanan negara Ndrawati. Pasrahna pun Kakang bakal gawe tentrem negara Ndrawati, nanging pun Kakang njaluk ijol kaya sing wis tak kandhakake. Mekaten Koko Prabu. Ya. Lenggahing langkung prayogi kula badhe ndangu dhateng wiswanipun Petruk. Ndak borongake marang Sira Rayi Kresna. Panakawan Petruk kantong bolong sawise asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwemu padha raja sak praptamu Petruk nonamit pasang Kalimantabe tinebining lho dene jumawing nawang tuwang sinuwun sowan kula niring sambikala tansah pinawinganing kawidadan namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka Gusti kula ing Ndrawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tanpa nono, kapundhika jimat paripin dayana ing kasantosan. Ora nganti adimu Bagong Petruk. Mboten. Kula piyambak mawon. Ora nggawa kanca, mboten, ndak ngakeh-akehi biaya. Ijen mawon malah pun lampung cepet napa perlune. Iya. Prayo gak nunggonmu ngadhep. Lho nggih. Sampun mboten kirang luwih wisanipun ing abdipun Panakawan Petruk. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur di nggadahi krentek. Pancen niat kula menika sowan dhateng negari Ndrawati. Jalaran tumrap kula sampun mboten wonten ingkang kula toleh-toleh malih. Sampun mboten wonten ingkang saged kula wawas. Saged damel padhang dhateng manah kula. Ya gene Panakawan, kok kowe matur gawe padhang atimu? Apa Panakawan Petruk nedeng ngrasakake sedih. Kula nek kula ngrasakake ati kula niku kaya moh-moh urip rasane. Kejaba wonten sing kula aturake ngersanipun sinuwun menika janjanipun pancen gegayuhan kula. Nek sampeyan ndangu ale kula, Petruk kok kowe kaya sedih. Petruk niku jane pinter nyingetake kesedihan kula. Kula niku nek digagas saben dina niku rasane kaya mengarep nangis. Ning kula saput nganggo esem supaya kula niku tansah mesem marang sak pepadaning urip. Merga tumrap Petruk mesem niku ngibadah. Iya Petruk, nggih. Ning nek sampean ngerti ati kula, wis kaya dirajang-rajang. Kula niku wong ora duwe, pendak dina bang niku 3.000. Niku wis marai susah. Urung mengke nek bojo niku penjaluke werna-werna. Jamane jaman modern bojo kula njaluke padha karo tangga teparo. Mula Petruk niku biyen wis mikir didhawuhi dhaup ngrabi karo bapak niku wis mikir. Wong wedok niku nek salah milih iso dadi srana asor derajate wong lanang, ning nek bener-bener iso milih wong wadon niku iso dadi ngunggahke derajate wong lanang. Mengkono nggih. Monggo bojo kula niku wong niku pinginan. Anggere mriki tangga tuku kulkas. Wis bingung pokoke. Napa-napa dibiuki es batu nika. Terus kula takoni kok dibiuki es batu to, Bu? Ah mulane tuku kulkas kaya kuwi. Ben apa-apa ki iso anyep lah. Ora njaluk langsung ning disemoni kula niku nyok lara ati kula. Ngono Petruk, nggih. Bojone tuku kendaraan. Terus bojo kula nggo mulih ban bekas niku pirang-pirang. Ki nggo ngopo to, Bu? Mulane tuku ana pelek karo mesin. Wah, jan kula niku nganti bingung ngrasake. Mula nek digagas ati kula niku janjane susah, ning kula niku tak gawe seneng. Mergo seneng niku iso ndawake umur, iso ngilangi penyakit. Mengkono nggih. Lah sak banjure sowanmu iki wigatine apa? Kula niku jane rak ming pengen ngerti to, Den. Kula niku sak jejumlek pancen kula mbiyen kelingan. Kula mbiyen sadurunge dadi anake Semar, niku kula tau dimong karo piyayi ning sepriki kula niku supe, kula niku lali, tak eling-eling mesa ora kelingan. Petruk niku nuwun sewu jane anak sapa?
Mboten wonten sing kula takoni kejawi namung Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sabab Sinuwun Prabu Ndarawati menika nuwun sewu titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Mila kula pitados Sinuwun Kresna menika ngertos sadurunging winarah, ngerti lelakon sing wis kelakon, kula nyuwun dawuh. Kula mangduduhi nek bapak kula niku isih urip nggone teng pundi kula ajeng sowan, ajeng ngaturke bekti karo wong tuwa kula ingkang sejati. Ning nek Sinuwun Kresna menika samboten pris utawa prisa nek bapak kula wis tekaning pati wis ora ana, sareane teng pundi? Ajeng kula pindah teng sarean sing ajeng digedhekke niki wau. Mengkono nggih mumpung isih sela. Tur ajeng kula dongake supaya bapak niku tinampa karo sing gawe jagat. Niku mawon. Nek Sinuwun Kresna menika prisa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek Sinuwun Ndarawati ora prisa paring dawuh Petruk sing gedhe pangapuramu, aku ora ngerti bapakmu sapa. Wiwit dina niki detik niki kula ora percaya karo sampean. Wis ngono wae. Sampeyan do ngelokke kabeh kawula do ngandhake Kresna niku titis Wisnu. Nek omong kali kula mengajeng kula pret. Kresna titis Wisnu ora iso ngandhake bapakne Petruk niku Wisnu napa? Wisnu anake Pak Gita apa? Wisnu Kentir? Wisnu Semen? Pun niku mawon. Nek panjenengan iso ngaturake maturaken panuwun, nek mboten wiwit dina niki kula ora nrimake nek Sinuwun Prabu Ndarawati niku titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Wila blaik. Lho, ampun blaik kanan. Mangendika kae balik iki blaik. Oh, beda to? Beda, Petruk. Blaik iki tegese cilaka. Oh, lah cilakane? Cilakane kok aku nampa daya kowe kok pitakonmu kok kaya ngono. Lah terus keterangane, kok Prabu kados pundi? Ha wis kono dipenakke. Lho kok dipun sekecaken kados pundi? Petruk takon karo Yai Kresna kuwi sak benere, sebab Petruk duwe penemu yen to Yai Prabu Kresna kuwi titis Sang Hyang Bathara Wisnu, tegese dewa ingkang ngerti marang kanan jagat raya. Mula wis bener nek Petruk kuwi takon marang Yai Prabu Ndarawati. Lah saiki Yai Kresna ngerti apa ora? Inggih. Nek pancen ngerti kandhakno. Wong tuane Petruk papane menyang endi, sing urip wis tekaning patine. Nek ora ngerti, iki sing abot ning kene iki. Petruk ora percaya nek Yayi kuwi titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Mergo ora iso ngandhakake wong tuane. Nek mung Petruk ora percaya wae ora apa-apa. Nek nganti Petruk ngamuk ning Ndarawati. Ya ora Petruk. Lah nggih. Piye ayo? Sapa sing arep mani karo Petruk? Setyaki apa? Durung karuan Setyaki menang karo Petruk. Udawa apa meneh? Ora bakal menang karo Petruk. Samba wae bocah sing ora tau perang. Tandhinge karo Petruk ora ana apa-apane. Nggih, niat kula mbiyen gentro kok. Dadi nek kula niku wis metu eleke, wah ngeri pokoke. Tenan. Mang dileki bojo kula sepriki pilingane urung kinset. Mlentrung kula dengkul. Lah ngopo? Pun to mboten sadhi genahke lah ngopo? Baladewa kok genahke Petruk ngajar bojone ya ora. Ora kena ngono kira apik. Inggih. Pripun Sinuwun? Dipun paringi dawuh menapa mboten? Petruk, Nun. Ana reruba pepanggil. Pepanggilipun, rerubanipun kowe tak wenehi ngerti bapakmu sapa, ning kowe kudu iso gawe padang negara Ndarawati. Lho. Gawe padang negara Ndarawati. Iya. Mangriyen. Ndarawati tentrem-tentrem kemawon kok kula kan gawe padang niku kula ken napa? Pasang listrik. Oke, mboten masalah. Temuti saged dipasangi. Sekringe pundi, kabele pundi kula pasangke. Maksude pripun kula kok ora dong? Merga ana piyayi sing rawuh mrene nyuwun Sekar Cangkok Wijayamulya. Sapa piyayine? Koko Prabu Mandura. Lho, Sinuwun Mandura? Iya. Wigatose nyuwun Sekar Cangkok Wijayamulya. Iya, Petruk. Kangge napa? Dinggo tumbal negara Mandura nggone ketaman Pegebluk. Wis pikiran dhewe. Niki lho. Iya, Petruk. Negara Mandura niku taman Pegebluk pun entuk pinten sasi? Wis ana 3 sasi, Petruk. Oh, nggih, nggih, kula paham, pun. Kula ngertos Sinuwun. Nuwun sewu. Terus
sowan teng negara Mandura rawuh teng negara Ndarawati nyuwun ngampil wujuding Sekar Cangkok Wijayamulya. Iya pancen bener mengkono. Terus panjenengan maringaken durung ana wangsulan saka aku Petruk. Bener. Bener. Kok bener piye? Bener mergi 3 sasi wektu niku wektu mboten cedhak utawa wektu mboten sithik. 3 sasi niku wektu sing dawa. Lho, ngoten to? Nalare mawon, kamanungsan mawon. Sing jeneng napa-napa kabar niku sakniki aja kok mung 3 sasi. 2 dina niku kabar wis mebar tekan jagat pundi mawon wis padha ngerti. Ning kok nganti negarane Prabu Baladewa negara gedhe, negara ampuh, negara kondang, ketekan apa geblok 3 sasi kok panjenengan mboten prisa. Niki nek cara kula nuwun sewu, kedah menjadi bahan pertanyaan. Ngopo negara Mandura sing notabene iki apa? Ha sampean ratu ra modern. Sinuwun Mandura sing kadang panjenengan piyambak kadang sepuh sing kula warga panjenengan adine lanang kok negarane kakangane ketaman pegebluk 3 sasi kok panjenengan ora prisa niku rak nuwun sewu hal yang mustahil. Iya Petruk. Lah nggih. Mula niki dadi bahan pertanyaan kok iso 3 sasi ketaman pegebluk kok panjenengan mboten priksa. Lah bahan pertanyaan kaya ngoten niku dadi panglimbang panimbang digelar lan digulung dicaoske napa mbotene Sekar Cangkok Wijayamulya. Nuwun sewu sakniki akeh lho wong apus-apus niku akeh. Wong goroh niku akeh, wong ngapusi niku akeh. Aja kok goroh ndelok kahanan wong njaluk tulung, carane wong njaluk tulung wong goroh niku pirang-pirang. Lha nonton, ampun percaya karo wong ngemis. Ampun percaya karo wong njaluk-njaluk. Ngoten. Akeh-akeh wong njaluk-njaluk nika nuwun sewu nek teng arepe awake dhewe ketoke wong ora duwe, ketoke wong serakat, ketoke wong kurang sandang pangan, ning bareng ditiliki omahe magrong-magrong niku pirang-pirang. Dadi ampun ngantos panjenengan menika weweh, ning kleru papan sampean weweh. Nek pancen pengen weweh, teng panti asuhan niku malah tersalurkan. Iya, iki pusaka dudu panti asuhan Petruk nggih. Niki mengaturke kok. Ngoten. Dadi nek panjenengan nulungi dateng wong mongko sejanjane ora pantes ditulungi tur wong niku sajake nuwun sewu. Le gawe ukara supaya entuk pitulungan niku mung gawe-gawe. Lah niki mangke panjenengan sing tuna. Sekar Cangkok Wijayamulya niku panggesanganipun tiyang sak donya. Wong sing mati durung winanci nek pinanggih panjenengan iso urip meneh, iso dawa umure meneh. Nek nganti pustaka Sekar Cangkok Wijayamulya niku diparingke Sinuwun Prabu Mandura, mongko monggo tumbal. Nggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Lho, apa iso bali meneh? Nek Sekar Cangkok Wijayamulya niku mengke dipendhem ora iso bali meneh. Wah, sampeyan kelangan Sekar Cangkok Wijayamulya, mongko niat sampeyan labuh karo kadang tuwa. Ning jebul keblituk dalan sing kleru. Ah, sampeyan tuna. Tunane sampeyan mboten kok mung tuna sampeyan tok. Ning kawula sak negara Dwarawati tuna kabeh. Merga panjenengan mboten nganggo hitungan lim nulung karo dulur tuwa. Niku perlu diperhatikan lho, Den. Semaning jajarat iblis lanat sukertaning bawono. Petruk. Petruk kantong bolong. Pono kawan. Wonten dawuh. Kowe ngembe karo aku iya. Kowe ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Mbok senggo aku gawe-gawe ukara supaya aku iso mboyong Sekar Cangkok Wijayamulya. Pamrihku mung bakal gawe rincing negara Ndarawati. Ora melek mripatmu. Ora weruh karo kanan. Yai Kresna kuwi sapa? Nggih, mangke riyen sabar. Sabar mangke riyen. Mangke dadi ampun. Sabar, nek ra nganggo ukara ora kok njur bres-bres ngono iki. Sabar. Tenang mawon mboten sak kesusu tenang mawon. Sapa sing kesusu? Lho kula mung ngomong dhewe kok ora bangun ngomong karo sampeyan kok. Kowe ngecek karo Baladewa, kowe lali dadane Baladewa. Mbok senggo aku gawe ukara, mbok senggo aku gawe pawadan negara Mandura ketaman pegeblok, men aku iso mboyong Sekar Cangkok Wijayamulya. Ngono apa piye? Mangke riyen to. Mangke riyen. Sabar. Sing mayang niku kula, mang sabar to. Mengke tekan gone pun mboten kesusu. Kula mboten ngarani sampeyan kok, Den, kula mboten ngarani sampeyan. Nung kula caos pemut kaliyan Sinuwun Prabu Ndarawati sampun ngantos ke seluruh dalan sing kleru.
Nuwun sewu, napa kula salah nek kula ngandhake jaman sakniki niku akeh wong sing seneng apus-apus, jaman sakniki akeh wong sing seneng tumindak cidra. Niate apik ning janjane karepe ora prayoga niku kathah sanget niku pirang-pirang. Mula nuwun sewu, napa kula kleru nek kula ngandhake 3 sasi negara Mandura niku Taman Pegebluk kok adine lanang Ratu Ndarawati ora prisa. Niku rak mokal to kelakone. Nek pancen negara Mandura niku Taman Pegebluk, mestine ora suwe Sinuwun Ndarawati prisa 2 dina 3 dina panjenengan wis kirim nawala kaliyan Sinuwun Prabu Ndarawati, Yai Kresna, iki negara Mandura Taman Pegebluk. Aku kudu piye? Niku biasane ngoten. Ning kok nganti 3 sasi panjenengan kaya ora eling karo Sinuwun Ndarawati, lagi 3 sasi panjenengan emut karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah niku nuwun sewu, nek cara kamanungsan lho, cara kamanungsan. Niku mokal kelakone. Mokal kelakone. Mula mboten nama kula ngeser panjenengan, ning niki dinalar nganggo cara kamanungsan mawon. Dinalar cara kamanungsan, ketoke kok ora wangun nek panjenengan ngendikake 3 sasi kok Taman Pegebluk niku kok mboten wangun. Sing duwe negara Mandura ki aku, sing ngerti kalah negara Mandura ki aku, dudu dapurmu. Oh, nggih, nggih. Nggih kula wis ngerti. Sing duwe Mandura niku sampeyan, sing ngerti kanan Mandura niku sampeyan. Ning apa kleru nek kula niku mengkritik pemerintahan negara Mandura? Apa saya salah? Napa kula kleru? Sampeyan niku nek dadi wong niku nek ora gelem dikritik, ora gelem dicacat, ora gelem dicedha karo sak pepadane utawa kawulane, sampeyan dadi ratu ora maju-maju. Ora bakal ana kemajuane. Ngoten. Kula ora ngritik kok, kula niku mung matur kok 3 sasi kaanane, ngoten lho. Dadi niki perlu pertanyaan. Apa Taman Pegebluk tenan? Nek tenan syukur, alhamdulillah. Tegese enten srana nggo maluyake negara Mandura srana mboyong Sekar Cangkok Wijayamulya. Ning nek ora tenan, nuwun sewu lho, panjenengan niku mung panjalmaning tiyang kang boten remen kaliyan negari Ndarawati, terus bakal gawe sengsaraning negara Ndarawati. Lah niki teng mriki niki. Monggo Sinuwun Kresna niku adoh kaliyan panjenengan. Mung merga wedi maringake Sekar Cangkok Wijayamulya. Koko Prabu monggo kula caosaken panjenengan kesah beto Sekar Cangkok Wijayamulya. Terus endinge bareng Sinuwun Prabu Kresna menika pun maringake Sekar Cangkok Wijayamulya kahanan negara Ndarawati ringkih. Ringkih negara Ndarawati dimanfaatke karo wong sing ora seneng gawe srana cindrakaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah teng mriki niki kula sing ora cocok teng mriki niki. Mula nuwun sewu menawi panjenengan paring pangandikan kados mekaten menika nuwun sewu kula ora percaya. Men ora percaya kowe kok. Aku ora apa-apa. Lah ora apa-apa kok sampean muring-muring ki ngopo? Nek ora percaya ya ora percaya ora masalah kok sampean Petro. Aja den saya. Atelane jalan ngono ora ndedit aku. Ameng ra ndedit kok omong-omong. Sampeyan iku aneh ora? Wose aku ra trimo. Panjenengan ra trimo perkara kowe ngembe karo Baladewa. Kowe nyes karo Baladewa. Iki ning ngarepe kadangku Yai Prabu Ndarawati. Ing ngatasé Baladewa ki sinembah para kawula sak negara Mandura mung dicecamah karo Petro kantong bolong wong gedhi bal 17. Wong elek nyala mripat kowe mung batur, kowe mung kere kok wani sekecap karo Baladewa. Kudune kowe nesu. Apun dibedhek kok. Mengke kok kula iku kata-kata pirang-pirang kok dadi. Kawula Ndarawati mulai haniki niku kula jane ping dibumbung Petruk kon nesu ning Petruk isih duwe tata krama. Petruk isih duwe unggah-ungguh. Lek ajeng nesu mengke kula. Lho. Kowe tau nek kaya ngono kok ora nesu? Pun to, sampeyan niku ora usah muring-muring kaya ngoten niku. Saniki panjenengan kundur mboten sanggup beto Sekar Cangkok Wijayamulya. Ngoten. Kowe tau nek wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat, kowe meng kere. Kowe iki meng kono kawan kok ora nesu. Niat kula niku kere tenan kok. Kula niku nak akoni, wong niku urip nang alam padang niku nek ora ngakoni karo uripe ajeng ngakoni karo apa? Neng kono-kono pamer aku duwe iki barang tekan omah meng duwe kompor tok. Apa ora isin? Kula niku dunake wong ora duwe pancen kula wong ora duwe, kula dunake wong melarat pancen kula wong melarat. Dadi nek kula dunake kowe wong melarat, kowe wong ora duwe, gedhi bal 17. Alhamdulillah. Kula tampa kanthi ikhlas. Iblis lanat. Panusmaning jajalanat entah-entah wong ora duwe. Entah-entah wong kere. Gedhi bal 17. Kere sak keluargamu, Gareng ya kere, Bagong ya kere, rombongan kere kowe. Tak akoni Gareng niku ya wong ora duwe. Ngoten. Gareng niku ya wong ora duwe. Terus Bagong niki ya wong ora duwe.
Dadi kula ngakoni nek dunekke Bagong Gareng kene niku kula ora bakal nesu. Tur dasare kowe anake Semar. Semar iki dibal 17. Semar iki wong elek. Semar iki wong ora duwe. Semar iki mengkere. Semar iki wong loro saudan telu sarupan. Tak akoni Semar niku nggih kere. Semar niku ya wong ora duwe. Dadi kula ora bakal nesu. Wong nyatane Semar ya kere kok. Terus pripun? Ajeng napa sampeyan ajeng gawe nesu kula? Ora iso. Petruk niku sabare niku 3 segara. Dadi kula niku wis kulino durake napa-napa wis kulino, ora bakal nesu, ora bakal kula muring. Teng mriki niku kula mung kepengin golek pencerahan ngoten lho. Supaya padhang kahanane merga Sri Ndarawati wis ngendika Petruk padhang negara Ndarawati. Lah niku kula wis tanggap, Dadi nek sampeyan ngece karo Semar kere gedibal 17, wong elek nyolok mripat. Kere. Kula ora arep nesu. Lho, biasane kowe nesu, niku ora Semar bangun kayangan. Oh, setiap lakon kudu dibedake, Mas. Aja padha. Kudu ngulir boti ngasakat. Nek Semar bangun kayangan sampeyan muni ngoten niku, oh, Bagong wis muring tenan. Ngene ya, Bal, ngono mesti. Gandeng Bagong ora ana, kula sabar kula. Wis ben sing kemrungsung meh rika. Kula tak santai mawon. Manus maring jajalan iblis anak. Yen kowe takon wong tuamu, jarene wong tuamu ku dudu Semar. Semar ki menungso sambungan, wong tuwa sambungamu. Kowe nek arep ngerti takon Baladewa. Lah, malah kebersan. Nek sampeyan prisa, kula tak takon sampeyan, bapak kula nendi? Kowe iki ra duwe bapak. Kowe iki menungso klambrangan, klontrang-klantrukan. Bapakmu modar ya syukur, urip ya modar. Nah niki kula nesu tenan iki. Sampeyan ngonekke bapakmu urip ya mudhara, bapakmu mudhar ya syukur. Kula goleki bapak niku tenanan lho niki ming ora perkara kula niku ragat entek-entekan bondo ning batin kula ya wis susah banget goleki karo bapak. Tur sing tak takoni dudu sampeyan, sing tak takoni Sinun Prabu Ndarawati. Nek kula percaya karo sampeyan, kula wis takon karo sampeyan, kula wis sowan nang negara Mandura ning gandeng kula sing kula percaya niku Sinun Prabu Ndarawati, kula sowan teng Ndarawati kepengin takon oleh Sinun Prabu Ndarawati. Yai Kresna ora bakal iso meni wangsulan karo kowe. Mula tak weni wangsulan sampeyan wis tak kendhake ngarep. Bapakmu modar ya syukur, nek isih urip ya entah modar. Lah niki, teng riki sing ora penak. Sampeyan wis ngece karo bapak kula, arep kula durung ngerti karo bapak kula. Ning sampeyan ngunekke bapak kula modar ya syukur, nek durung modar ya entah modar. Niku padha karo sampeyan nggih mangsa gelak wanci karo uripe bapak kula. Den arep kula wong loro saudan telu saurupan niki kula ora trima. Dan trimane Petruk arep apa? Ayo jajal Petruk apa Baladewa sing tekani pati. Iblis lanet. Ora mikir kreten negara. Metu jaba ora kok cangkem metu jaba Mas. Ayo. Paling sering jajal kutane bawa iblis lanet. Kok loro atiku. Nek Semar sing dunekke gedibal 17 wong elek nyolok mripat wong dasare Petruk ki melu Semar ora tau mundhak kayane. Semar ki ora tau iso menehi karo anak. Ning Semar tanggep wong tuaku ning bareng Sinun Mandura kok ngandhake bapakmu ki eneng. Bapakmu modar ya syukur, urip ya ndang modaro. Kok atiku kok ora penak. Monggo lek ku ngimpi-impi ketemu karo bapak ki wis tetahunan karepku aja nganti kawanguran dening bapak Semar. Nek nganti konangan karo bapak Semar padha karo aku ora nganggep Semar ki wong tuane. Mula tak gawe sidhem. Tak gawe aja nganti ana wong ngerti bareng tekan kene takon Sinun Prabu Ndarawati kok Sinun Mandura kok ngendikane kaya ngono. Kalah cacak menang cacak. Petruk rung tau gelut karo Sinun Mandura. Nek pancen mati dina iki tak ikhlaske, nek menang ana ratu kepirangan. Petruk aja mlayu glandang negara jebul catoan. Manus maning jajalan iblis lanat. Menungso ora tatanan kaya dapurmu ora oleh karo githokmu ki drajating kono kawan mung kere gedibal 17. Kowe wani ngembari marang manguasane Nata Mandura Prabu Baladewa.
Kowe wani ngias marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Jeleh nyawang glaring jagat eseme rembulan kowe. Mangke riyen to. Kowe teng jero pasewakan wau janjane kula wis nata ati lho sinuwun. Sampeyan ngonekke kula kere niku janjane kula runtik. Sampeyan ngonekke Bapak Semar niku wong gedibal, ati kula wis ora trima. Ning wong urip ing alam padang niku tumrap Petruk niku dienggo sabar. Napa-napa niku nek iso ikhlas, nek iso sabar. Ning bareng sampeyan ngendikake bapakmu modar ya syukur, urip ya ndang modaro. Lah niki teng mriki niki kula sing ora cocok. Kula goleki bapak kula ingkang sejati niku nganti kula rewangi, kula ndem teng ati aja nganti keprungu karo sapa-sapa. Nek perlu Bapak Semar aja nganti weruh, aja nganti preso. Mengko ndak dikira Petruk ora nguwongke karo Semar, Petruk ora nganggep Semar niku wong tuwa. Ning kok ngendika sampean kok rumangsa kula dinyuwun sewu dikalahi kok ora ngalah, ora rumangsa ning malah ngidak cengel sampean. Nek sampean nantang karo Petruk nuwun sewu, kula mboten ajeng wani. Ning nek perkara niki sampeyan jarak perkara karo Petruk tetep kudu ngejak Bandayuda nyuwun pangapunten Den. Cacing menika kepidak menungso ngolet ora ngrasake lara ning butuh males karo sing midak. Niku cacing niku menuk kewan ora ndek perasaan. Petruk niku kedunungan rasa. Rasa rumangsa lan ngrumangsani niku atine Petruk. Nek kula manguneke kaya ngeten nuwun sewu kepeksa kula wantun karo sampeyan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Lho, sing tak wedeni apamu? Dingisori kok suwe-suwe getak-getak sak penake dhewe. Sing tak wedeni apa sampeyan? Sampeyan iku kula ngerti cilik-cilikane, kula ngerti cilik-cilikan sampeyan, kula ngerti nom-noman sampeyan. Sampeyan dadi ratu kula niku ya ngerti. Suwe-suwe kok nyepelekke cah iki ora. Rumangsaku kok. Apa rumangsane Bu Petruk niku abdining Pandhawa? Petruk ora tau momong wong-wong Mandura. Iya. Petruk ora tau nggula wentah Kyai Mandura. Sinuwun Prabu Basudewa Suwargi wong tuwa sampeyan niku karo Petruk ngajeni. Karo Petruk ngajeni. Sinuwun Basudewa niku wong tuwa sampeyan karo Petruk durung tau getak, durung tau nyuwara ala. Niku bapak sampeyan sing nyuwarga. Lah kok putrane sing jeneng Raden Kokratana. Kokrasana, sak arepku kok mungsuh kok dadak diatur. Kokrasana. Kula omong teng Widara Kandang jaman sampeyan doyak-oyak Kangsa Dewa. Anake Prabu Gorawangsa sing arep bedah negara Mandura. Janjane mengoyak rak anak Mandura, wong bule karo wong cemani. Sing bule sampeyan, sing ireng cemani Sinuwun Kresna. Nganti dititipke teng Widara Kandang. Niku sing ngayomi sapa? Kula. Sampeyan konangan Kangsa iki sing jeneng menungsa, bule, anak ratu Mandura Prabu gecek modar. Sampeyan supaya niki ora urip. Kok bareng urip kok karo kaya kula kok suwiyah-wiyah. Ayo. Awi. Nek ngejak gelut karo Petruk mboten sah sesuk-sesuk sakniki mawon. Nggih. Wis tak serepke nyawa kula. Wis tak serepke kekuatan kula. Nek pancen sampeyan iso ngalahke Petruk, takoni. Petruk kalah karo sampeyan. Ning kok sok baline, nek nganti sampeyan kalah karo Petruk, presani piyai semene akeh do ngudarasa jebul Baladewa iki kalah karo Petruk. Sapa ngerti kabejane niku enten Petruk Kantong Bolong. Sinambi neter ketrimane ngurip kula. Petruk niki urip ketrima uripe apa ora? Ming dadi Panakawan nek mungsuh ratu menang apa ora ajeng kula teter. Lho, mboten lho niku tenanan. Ayo, sakniki dijajal pripun? Wis kebacut kumrangsang arep-aring Baladewa. Wis kebacut padha karo kuwi dadaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk, ning kene ditemtokke kowe apa aku sing tekani mati? Oke. Siap. Ora ana dalan menggok. Awi. Men, wis. Taman Nenggala ke Taman Alugara modar mbok ya wis. Urip ya ming nelongso kok. Ayo, sampean apa kula sing tekani pati? Wah, lakon ke taman tanganing Baladewa jengkelang kandamu. Awi Den, ngejak gojek kula ladosi Ndara Baladewa.